sing duwe lagu. Aduh. Kadang-kadang senajan dilali-lali bisa lali. Dilelipur ya beli kelipur. Kadang-kadang sok pusing dewek non. Ika jelengan Ika. Siapa kok? Nok Indah mang. Dudu. Anu kakangnya Nurlela. Dudu. Nok Yanti. Ika jelengan. Ya. Kelas temen mah. Menenang mena karo ibu mene sayang mene aja mewek baik ngomong karo ibu pengen apa tolirai aja ditekuk baik rupanin deleng wong tuaku minger baik ngomong karo ibu sayang mene syuk mene dodok karo ibu boten kenging masa karo wong tua kayak konon selawas noko sing duwe babakan pacing ini madep rainya karo ibu sayang pengen apa ngomong terang-terangan karo wong tua sok pengen apa senangnya pengen anu ta kayak menusa pengen nganggo klambi ngomong karo ibu anu pengen numpak motor senangnya waduh setan masa pengen dia motor ya bokat pengen kayak menusa ibu kan ngomong ya setan dari pelajaran manang ya bisa nang kenang apa kudu bocah wis cuy aja nangis ngomong karo Rama karo ibu bakal anak kita nih perhatian karo anak bakal angka kita nih mah peduli dengan anak rabi tuh pijur gede kakek nawak baik ayat tong bubrak ari larang untuk mangger bewong wadon sing repot tinggalin idih kita dua laki kabaran temen ya langkah pikirannya langkah tanggung jawabnya nih anak rabi mirip ke wong sari saremok sine babakan baji iya terus mimi aja kusli naik keding bunda ratno ya ratno sing de Jepang nok ajeng sing de Plawangan mimi Rifki wong Malang Sari dewe ya kayak konon nggak udangannya sira kuno jadi ini bocah badek kayak konon bisa nek ditendok gak kena wong wadon tinggalin kita saya greget pulang
Wah, diomong wong wadon ku madhep aja mana-mana bae. Gregetah kan suwe-suwe nek kita duwe laki. Seneng bae kita ndeleng wong lanang. Krungu. Masa setan pada tukaran. Ya setan ganang ya ada greget nang pada bae setan dah. Sampenan pada gemuyu setan ndelengaken wong tua pada tukaran. Gemuyu dah setan lagi wingi pun gawa-gawa Nok Yanti salon digawa-gawa ning tebu-tebu diapakaken Nok Yanti diapakaken. Ah, perasaane kita beli weruh. Ah, Wis bune. menang nang. Aja nafsu bae nang menang. Jangan melas. Bakal wis beli seneng kok wadon. Makasih. Pegat. Bakal bisa seneng ning wong wadon. Ayo. Senang ngomong, pengen apa? Ayo. Wong tua langkah sing caplek. Panene Iwen. arep ngomong terang-terangan ki panene ya. Lamun bener-bener panene melas maring Cimparogrog ki mengkenen panene. Dilawani Cimparogrog waya mangan ora tepangan waya turu mirip dimenangkane wong malah sari dewe. Iya mirip ki kesuwun. Kelingan kenange manik, kelingan kenange sayang, kelingan kenang bela. ora gelem turu panene sebenarnya Cimparogrog pengen duwe gagatan, pengen duwe cita-cita panene. Pengen duwe gagasan, Iya, pengen duwe cita-cita. iya. Gagasan apa? Cita-cita apa busuk? Delengan panene wis gede, wis metu jenggot. Iya. Bakane wong wis gede ku pengen kawin ora panene. Bulat bala. Ibune Apa madhep kita kok? iku bocah pengen kawin ya. Ya iya ningan, bocah wis gede. Ya pengen kawin ningan. Saking bebleng arti dawuke. Loh, sadawuk rong dawuk. Senange pengen kawin. Iya, Pengen kawin bae mewek-mewek bae. yo ngono ora ngerti. Ya ora ngerti. Senang arep ditakoni kunyongan gak minger bae raine. Tadi pengen kawin. Iya. Ya wis kok. Tak pilih akan ning ibu ya, hari senange pengen kawin mah ya. Oh, wis dua pilihan dewek. Sudah pilihan dewek. Ya iya. Ya bokat karo kuntilanak bae kana ya. Mong ini Kuntilanak kana hari diborei Mbak Ayu kana nang ora baik kak nenek itu. karo wewe. Ini. Mong. Senang pengen karo sapa? Mul karo satuan betul. Ini. Pada baik konane karo ibu. Coba ngomong terang-terangan karo ibu karo sapa wadone. Cimparogrog pada kawin karo manusia. Hah? Karo manusia? Mane wong anak-anak ora bakal tekani laran.
ora bakal tekanin patine sulaya karo janjine Mirip Ki wong Malang Sari. karo janjine. Wah, aduh aduh. Di setan botak. Senang menyalai kodrat barya papa nyala mangsa baiku nok yanti yanti salon sing jimpret Yanti ora dibai kanggo ongkos kawin. durung acan jaluk ongkos kawin. Nyalai kodrat bayar apa-apa nyala mangsa bae sira manang. Mangsa iya jurig pengen kawin karo menusa. Pakan karo nok yanti beya mau kak lah kok simplek gede ya gidik renget kunari apa pada penok yanti ke menusa kananingan dia separuh wadon separuh lanang gak aja ngalem-malem ganang Turut dibeli bu sirama macem-macem Maria papa kok ake bangsa jurig bangsa setan pirang-pirang pengennya karo menusa manusia gak punah itu sembarangan manusia pilihan Ciparogrog mah sing didemeni sing didam-idamaken ning Ciparogrog arane Siti Aisyah. ladalah Ayo gak punah. Siti Aisyah Iya siapa aja ibune siapa sing diidam-idamaken sing ditemenin ning jin Parogrog ku Siti Aisyah. Siti Aisyah onon iya pada Nang baru beli senang bakal Siti Aisyah kedua laki krungu lakine kuarane bagus secak mengkono nasihati anak ada temen di temen lakine berapa punah. ya akeh wong lengo ranang masa ya udah meni wong dua laki sirama Lamun ora kelakon Mirip ki wong Malang Sari dewe kajalok tiga yang lamun eman wong seduluran ora bakal tega ora tega ning larane rokaken kipat nenek lan ya ya lamun ora kelakon karo Siti Aisyah suka neng ati bagian mati ada aduh gampang putus asa ya papa ah turut dibeli ayo ya dibeli ayo merenek ayo arep apa kun kosong pariga bengkak gini gampang sing bengen gampang ora ning sororan ning dhuwur priwen kuno ibune priwen dikrupuk aning sampeane ku semana ngomong bakal beli kelakon karo Siti Aisyah kita mah bagian sunya matine bunuh diri ya aduh ya wis hayu senangnya pengen kelakon pisan karo Siti Aisyah ku ya bagian kone wayu lanang bagian